Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngecek panggung. Kan iya, langsung ke ini aja. Aku ada foto. Oh, kirain nyanyi dari sini ke Kuade. Bukan. Kuade dulu. Gak nyanyi dulu kan tadi katanya kalau nyanyi dulu. Ini apa ya? Iya. Paduka nyekel duit apa ae kelakon. Sugiya ngilmu njara langit. Wong lanang sugiya ilmu njara langit. Sugiya kawruh. Wong lanang kok ora nyekel duit. Cara wong Banaran Kulon ingah ini. Nggih. Dados sedaya niku kawonipun kalian duit. Wahyu kawibawan lan sapanunggalan niku kalahe nggur karo duit. Wong lanang-lanang sakniki niku penting nyekel duit niku saged kasembadan napa ingkang sinedya. Pun jenengan mboten usah gagas neka-neka. Ratu Ngastina rasah tenanangan golek wahyu, jenengan prioritaske duit. Urip teng donya niku ngaten. Wong lanang ora Banaran ora mastrip, kok iso gegeri rong perkara. Siji perkara dhuwit, loro perkara jerone jarik. Lah iki lho, aku lho. Napa ngaten nggih? Mongko sampun cetha nggih gelo kang tanpa warana. Yen Ratu Ngastina niku nggone wong sugih. Ratu Ngastina ratu nggone wong Blegedhu. Nuwun sewu saka sugihe Prabu Duryudana, saka sugihe Ratu Ngastina, Nyai Blorong mawon utang duit dhateng Ratu Ngastina. Lan kenging menapa? Kenging menapa Ratu Ngastina kok iso sugih? Merga rumuse dadi wong sugih niku sengkunipun nyekel, sengkunipun ngregem. Wong iki kok pengen sugih, kuncine mung telu. Siji, sregep nyambut gawe. Loro, gemi nestiti ati-ati. Angka telu, mentalan. Angger siji nyambut gawe kanthi sregep, loro gemi nestiti, angka telu, mentalan. Utange 1000, balike 1200. Pun to mesti gampang sugih Blegedhu. Dados menawi manut pamitangipun Patih Sengkuni, boten susah Paduka golek wahyu, tiwas bececer wektu, buang tenaga, ngerusak pikiran. Pun niku manut gagasane Plasa Jenar. Katangmu padha waranten becik besok amendemo baris-baris kang prayitna. Ayuwa saranta wong ing Dwarawati. Inggih matur nuwun. Sakmangke sampun jejeg ingkang dados adeg-adeg kula. Adeg-adegipun Suyudana mboten badhe miyar-miyur. Kepiye Putu Prabu?
Hayo ndak kanthi tak gandeng tanganmu sing tengen bebarengan munggah ana ing Gunung Kutarunggu anyadang kang sarta anyadong nerbuating Gusti pepakem Hastabrata wahyune Makutarama mangke riyin Kanjeng Eyang nyuwun pangapunten Eyang Talkondo. Blakayuta blak kutang terus terang kula langkung matuk lan gathuk dhateng gagasanipun Paman Sengkuni. Wahyu Gabrakopo golek kanugrahan Gabrakopo nyatanipun tanpa wahyu Duryudana uripe rina wengi tansah disunggi-sunggi disembah-sembah wong sanegara Ngastina kula siang pantaraning ratri tansah kinemulan Raja Brana Mas Picis adus ringgit paribasanipun Duryudana bebucal mawon ancik-ancik Mas. Mila pramila kula mboten badhe minggah wonten ing pertapan Swila Giri golek wahyu. Tinimbang dienggo biayaan teng Swila Giri, kula nggih turu malah penak awakku. Lho kok ngono kowe Duryudana? Bela dalah. Pandhita Akarya wangsit pindha gombang adhap ing pawang susung angin ngendi gone miwang kali ing anggung ya jagat Dewa Bathara wasisaning Abathara jagat putu Prabu lambeku nganti muntuk-muntuk anggonku sesorah marang kowe ning nyatane kowe wegah nampa warah nampik marang pitutur becik endo marang piwulang utama. Kowe diracun karo uwong jenenge Sengkuni. Wis tak titeni kok Duryudana, wis ora wis tak titeni. Begawan Bisma wis niteni wiwit kepungkur nganti jaman saiki. Ora etan, ora kulon, ora dusun, ora desa munggahe kecamatan kok enek Sengkunine mesti ora iso ayem. Anggere nek desa gegeran mesti sing digoleki endi to Sengkunine endi. Iki wis meratelake lamun Sengkuni mesti gawe racun, Sengkuni mesti gawe gendro ana ngendi-ngendi papan. Duryudana sumurupa manungsa kuwi duweni mutiara papat sing makhluk liya ora duweni. Tak baleni pisan Kas. Menungsa kuwi mau duweni mutiara papat sing makhluk liyane ora duwe. 1 agama, 2 moral, 3 akal, angka 4 rasa isin. Agama kuwi pernatan saka Gusti ingkang akarya jagat ingkang tinulis ana ing Weda Suci minangka dadi tuntunaning jiwaning manungsa ingkang urip ana ing jagat gumelar. Kuwi angka 1 ya kuwi agama, mutiaraning manungsa kang angka 1. Gunane apa? Gunane karben supaya manungsa mau antuk katentreman, lahir batin, keselamatan, donya tekan akhir. Dene mutiarane manungsa angka 2 ya kuwi moral. Apa to sing disebut dening moral? Moral kuwi tegese budi pekerti, tindak tanduk, solas loga, muna-muni kang trep tumraping para bebrayan agung. Mutiarane manungsa kang angka 3 sinebut akal. Akal gunane kanggo ngulir budi, ngulur nalar, miwir pikir. Manungsa yen kedunungan akal bisa mbedake endi becik, ngendi ala, ngendi halal, ngendi haram lan sak liya sak panunggalane. Kuwi mubeng seser jenenge akal. Mutiarane manungsa kang pungkasan angka 4 sinebut rasa isin. Kuwi makhluk liya ora duweni, sing duweni ora ana liya makhluke Gusti kang sinebut dening manungsa. Mutiaraning manungsa kang angka 4 sinebut rasa isin.
Kewan kae ora duwe rasa isin. Buktine apa? Buktine jaman kepungkur nganti tekan sprene, aku durung ngerti wedhus kok katokan nek ora dikatoki karo menungsane. Gandeng saiki tak sawang-sawang kahanan ana ing negara Ngastina panas. Wiwit saka Sentana kang ora gatekake panjriting panalangsaning para kawula dasih. Angger Duryudana sakurawane, sak patihe sing jenenge Patih Sengkuni. Kok ora duweni mutiara papat kang dinduweni karo menungsa liyane, banjur apa? Apa bedane Kurawa karo kewan sikil papat sing gane jegok kae? Kata Yogya malih kinarya palu Pisurya putra Narpati ngawungga lan Pandhawa tur kadange panyayah tunggil ibu Amit pasang kaliman tabik kepeksa radi maju anggen kula lenggah Nyai Prabu. Nyuwun sewu, kados pundi Kakang Angga Karna Basina? Nyuwun sewu. Menungsa menika tipake padha lonjong ning atine ora golong. Manungsa kala wau tipake padha lonjong ning atine ora golong. Padha-padha pejabat ingkang mapan ana negara Ngastina, padha-padha sentana sentana negari Ngastina. Nanging menawi kula Karna Basusena nyuwun pangapunten kula radi geseh dhateng menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun ingkang paman ing Plasa Jenar. Nggih, enten napa Kakang Karna Basina? Nyuwun sewu Yayi. Sanget boten nginten, sanget boten dugamana. Paduka kok mantun bantah, paduka mantun badal ingkang dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Eyang ing Talkanda Mahatmur Si Bisma. Nyuwun sewu. Tumrap Rakanta ing nganggo Karna Basina selak mesakaken nasibipun para kawula dasih ingkang kirang sandang tuwin boga. Mila Yayi. Prayogi paduka enggal anyadang tumedhakipun Wahyu Makutarama. Sampeyan niku mireng napa mboten? Kula mboten butuh wahyu. Wahyu ki abrak apa? Lho menawi mekaten. Menawi paduka mboten butuh ketang ageng tresna kula dhateng negari Ngastina, paripeksa nadyan Rakanta mboten kaparentah kula badhe jumangkah Karna Basusena badhe kemrembah. Minggah wonten ing Wukir Kutarunggu ingkang mapanipun wonten ing pertapan Suwelagiri. Sampeyane arep golek wahyu ndang golek. Duryudana ora ngongkon sepisan malih. Duryudana ora butuh wahyu. Ketang ageng tresna kula dhumateng negari Ngastina. Karna Basusena ngrumangsani wonten salebeting batos Karna saged keceh Raja Brana urip mubra-mubru mulya dadi dipati wonten Ngawangga. Awit kula dipun cukupi butuh kula kaliyan negara Ngastina. Pramila do Yayi. Ketang ageng tresna kula dhumateng para kawula dasih ingkang siyang pantaraning ratri anandang
kacintrakan anandang kacingkrangan ingkang dados gesangipun pramila kula nyuwun pamit karena badhe minggah wonten ing Wukir Kutarunggu mapan wonten ing pertapan Swelogiri. Kula boyong payu Makutarama, kula boyong pepakem Hastabrata kagem katentreman miwah karaharjaning negaring Ngastina Yayi Yayi Jaka Pitana gandanya sekar gadung tuwing tembang sandang tembang esu arung wiraya kaya usum mangan sumawur sumawur ing kodha. Ridho mawur mangawur wurahan Tengarane ngajurit gong maguru gongso Tata kaya butula para panggri ing turangga hesti menyemang dwaja kang gegiter ora kata ingkang dwaja Duwaja lelayu sepit Nyanyi Jayajatra kula wonten dawuh Kakang Narpati Kakang nganggo Karna Basinami jingkeng rayi Sindhu kula pun Jayajatra kowe aja kaget tak timbali ado ndak awit cerak-cerak saya ndak raketake awit katemben wae setinggil ing negara Ngastina Sang Mahatma Resi Bisma paring dawuh marang Nyayi Prabu Duryudana iki dina bakal ana tumuruning Wahyu Ratu kang ingaranan Wahyu Makutarama mapan ana ing Wukir Kutarunggu kang mapan ana ing pertapan Swelogiri mongko nyatane
Yayi Duryudana datan kesdu anggayuh wujuding wahyu Rana Yayi Duryudana wis ngrumangsani dadi ratu wis bisa ngregem jagat iki. Lah lajeng kula katimbalan wonten wigatos ingkang pundi Kakang Narpati? Iki wis dadi kewajibanku lan kewajibanmu. Tanggung jawabe Narpati Karna lawan Yayi Jayajatra ingkang minangka dadi Senopati Agung mapan ana ing negara Ngastina. Kudu melu-melu mikirake babakan katentremaning negara Ngastina. Syukur gawe bisa amboyong wujuding wahyu Makuna Rama. Lho nggih. Dados menika sinuwun Prabu Basina badhe minggah wonten ing Wukir Kutharungga. Pancen bener Yayi. Aku kelawan Siyadi Yayi Jayajatra kudu bisa nuduhake labuh labetku, labuh labetmu, mbok menawa uripe Karna lan Jayajatra sakwutuhe diuthokake kanggo negara Ngastina. Lho niki. Kula namung mituhu dawuh Paduka malah kepara. Kang Rayi sampun samapta ing gati sawega ing diri. Kula badhe nganti wadyabala kula saking negari Sindhu tumuju wonten ing Wukir Kutharungga mbok menawi niki mengki wonten bobol barating perkawis. Prajurit Sindhu dadeke siji kelawan prajurit ing Ngawangga. Besok dadak ngenteni apa budhal sak mengko muga entuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Mara coba Yayi Jayajatra nabuh bendhe sepisan dandan pindho mlumpuk kaping 3 kabodholake. Nabuh gong beri minangka tetenger budhaling wadyabala. Lho niki sendika Kakang Narpati. Kumreh Kang Bala lumares budhaling wadya puspa warna busanane sakehing prawadya abrabusana swarane rame gumuruh itu ombake samudra.
yo, maju, yo, ayo. Nyoklang trinceng-trinceng kandali keriting kudo radang-radang adalah sakiri nurung masam nutri roko angiring prawadya kala berangkat koprak pangriing kudo nyoklang trinceng-trinceng kandali keriting kudo Raja-raja adalah sakiri urung mesam ngerti roko angiring prawadya kala oh gak salah oh gak salah
Soro tekam pajar Kasor lan pajar Kasor lan pajaring Koronane Siyung gajah duh mas mirah Indrajit pantunungipun Rikma memes ngembang bakung nyengkir gading ngrenggo jojo jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup Bapak Dono rasa usul Nggih, mboten. ora usah melu ngandani Mboten. Mboten. Nuturi ngayang-ngayang kula mengki wis dipecat. Lah iya. Ratu niku tetameng aturan, gegaman pranatan. Wewaton aturan utawi pranatan nguntungke ratu sak pejabate. Tanpa Wahyu Duryudana isih bakal urip mulya. Nggih. Kula sarujuk. Mila menika menawi ngaten Paman Harya Sengkuninggal kabubarna ingkang sami nggantung sibo manira arsa kundur hanggedaton niku inggih nok-noknon dhateng sendika mangestokaken dawuh anak Angger Jaka Pitana. Lah ing kana ta wau sabet biar katalika wau sampun paripurna nggih nyawawan pangandikan ingkang mapan wonten ing pendhapi negari Ngastina bawane Sang Buminata arsa kondur hanggedaton kalamun Cinandra tansah singlar saking ngubaya. pangatak
apa sing kudu tak ado Lengo Patra uga dirawuhi dening Bapak Camat. Oh, Bapak Camat. Bapak Warna sarjana ekonomi MM. Oh, ngono ya, Mak. Kang Sarta ngaturaken panuwun kunjuk sedaya panitia ingkang sampun nyugata kula sak rombongan suguh gupuh lungguh aruh mboten nguciwani. Iya, Kang Sarta ngaturake terima kasih kunjuk untuk seluruh para warga masyarakat ana ing Kukuban. Ya kuwi desa Banaran Kulon. Oh, ngono. Alhamdulillah wa syukurillah aku karo biyung sak rombongan bisa sowan marak mangarsa nampa dawuh saka para pepunden-pepundene awake dhewe ana ing desa Banaran Kulon ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Heeh. Bapak Kepala Desa mau sore uga wis paring pangandikan. Iya. Iki wujud nguri-nguri Kang Sarta ngurip-ngurip kabudayane awake dhewe, kabudayane wong Jawa ya kuwi wabil khusus wayang kulit no. Oh ngono. Budaya sing dadi prasimbol jati dirine bangsa. Budaya dadi prasimbol jati dirine bangsa. Kalamun to budayane luhur, negarane ya bakal kuat. Oh ngono. Lamun budayane kuwi wis bubrah, jati dirine negara iki uga melu doyong no. Oh ngono ya, Mak. Iya. Dadi budaya kuwi jati dirine bangsa. Berbanggalah menjadi orang Jawa sumrambahe wong Indonesia sing duweni kabudayan wayang kulit. Iya. Tontonan kang mengku tuntunan. Ora mung tontonan nanging uga tuntunan kang kebak ing reh tatanan. Ya, hiburan ning ya ana piwulang-piwulang utama. Itulah berarti jati dirine negarane awake dhewe no. Ngono. Jati dirine awake dhewe selaku menjadi wong-wong Jawa, wong sing kebak tata krama, kang kebak ing adat ketimuran. Pancen bener no. Iya. Ana penelitian ngandharke, yen peradaban tertinggi ana ing seluruh dunia kuwi peradabane wong Jawa no. Ngono, Mak. Kebukten ta? Wong Jawa ki tata kramane jangkep ana undha usuk, ana tata krama yuda negara, basa krama kuwi wae. Oh, maneka warna undha usuke. Ngono ya, Mak. Iya ngestokke Jawa. Dadi wong Jawa beda karo wong manca, no. Iya. Kebak ing Subasita, kebak ing Yudanegara. Itulah jati dirine awake dhewe selaku menjadi wong Jawa. Ning Jawa wae diajarkan, awake dhewe upama dadi bocah enom mlaku ning ngarepe wong sing umure luwih sepuh kuwi dikongkon munduk, dikongkon merendahkan tubuh. Lho kaya ngono kuwi tata kramane wong Jawa no. Iya, wis ora sah aneh-aneh no. Iki kanggo ukuran. Iya, kanggo ukurane piye? Awake dhewe selaku wong Islam sing agamane muslim, sing agamane muslim kuwi mengakui yen to Rasuling Gusti kang pungkasan Nabi Muhammad kuwi sak becik-becike menungso. Iya, sak luhur-luhure menungso. Ning kitab Maulid kuwi disebutne no. Nabi Muhammad kuwi nek melampah, nek melaku, kuwi diibaratke kaya mudhun saka gunung. Berarti ya munduk, berarti ya ndingkluk.
Kamangka wong Arab ora ngono kuwi. Wong Arab mlakune ndangak-ndangak, tegap-tegap. Kamangka jarine kiai-kiai Nabi Muhammad kae wong Arab. Lah iya kan nggur jare to no. Iya. Ora weruh sak nyatane. Lah iya. Iya, mula yen ana wong-wong sing ngomong budaya Jawa kuwi syirik, budaya Jawa kuwi musyrik, budaya Jawa kuwi bid'ah. Wong Jawa kuwi sering no, wiwit jaman kepungkur nalikane agama Islam durung mlebu ning bumi Nuswantara. Anggone wong Islam gandengke rasa karo Gusti Allah, anggone gandengke rasa karo alam ki lewat meditasi, lewat yoga gandengke rasa karo Gusti Allah. Kuwi nganggo semedi ana sing ngarani wong semedi kuwi musyrik ana sing ngarani wong semedi kuwi gandengane karo setan. Kamangka Nabi Muhammad wae Nabi Muhammad wae anggone golek wahyu direwangi tapa ning Guwa Hira. Iya piye ngono kuwi wong Arab kok tapa iki ya masuk akal. Lah iya ya Mak. Dadi ora kena digebyah ya ora kena nampa wahyu lho Nabi Muhammad topo semedi ayo jajal aranono menungso Arab. Oh iya oh iya mula awake dhewe selaku dadi wong Jawa kudu bangga no. Oh iya awake dhewe diajarkan nengenake mriyoritaske tata krama undha usuk subasita yudha negara ya Mak. Pancen kaya mangkono no. Iya, awake dhewe lagi sepisan ji ki sowan ning Banaran Kulon. Oh iya, aku ya krungu no. Ya, jare wong Banaran Kulon iki mindit nyang wayang, mindit nyang lakon-lakon wayang, ternyatane kene ya akeh seniman-seniman. Ning lagi sepisan iki awake dhewe sowan. Parandene apresiasi kang sarta antusiase para warga masyarakat ing Banaran Kulon patut diacungi jempol. Oh ngono ya Mak. Apa meneh iki awake dhewe sowan komplit kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata dipapanke ana ing Ndopo ya luar biasa. Iya, sing baku ndonga ya no. Iya. Ndonga kanggo para warga masyarakat Banaran Kulon. Anggone bengi iki wis bisa kasembadan ngadani adicara PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Iya, kang wis ngancik ke 80 tahun. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara PHBN Desa Banaran Kulon dadya desa sing badatun thayibatun warapun gofur gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja murah sandang kelawan pangan cinaketa ing kamulyan tinebihna saka bencana alam apa wae sing dadi gegayuhan kang sarta idam-idamane para warga masyarakat ingkang mapan ana ing Banaran Kulon bisa sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti amin Allahumma amin ya robbal alamin. Jebul kae sing tak anti wos teko mrene yo suwe
teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada ngalen mung tansah dadi impen yen dituju geget lati SMA berhati wis mari kangen muga-muga tansah kangen atiku dadi kangen ambulane rokan kangen mari kangen mula sira netra dadi wingi kanca-kanca bubar main ana ing Tuban wingi ning Tuban no iya sesuk isih ana ing Gemenggeng Pace oh iya ya uga sesuk ning Gemenggeng Pace ya karo Mas Gareng Jajak sesuk bengi nek ora kleru iya iya sesuk bengi wah wingi ning Tuban nduk bubar gara-gara udakara rampung gara-gara jam 3 kurang seprapat rasane napa iki vertigo iki lho no ya iso ambuh aku nyekel wayang iso dobel loro telu batin kuwi iso bar apa ora aku ya ning alhamdulillah ya tutuk setengah papat ya njaluk donga pangestune warga masyarakat Banaran Kulon muga-muga pinaringan sehat kula sak kanca amin ya rabbal alamin wong ya jenenge dalang iki jane rawan kena penyakit kok no iya siji ngerokok loro ngopi ayo melek lungguh ayo mikire banter ayo wong dalangin selama 6 jam wiwit jam 09.00 nganti 3:30 iki nak saranduning badan iki nak kerja kabeh to no iya utek-utek ki naryo mikir ora mandeg dalang anggone mikir 6 jam bar iki aku arep banyol apa bar iki lakone piye bar iki suluke apa ayo terus kuping-kuping nggo ngrungokke tintingan gamelan lambe nggo guneman tangan nggo ngubahke wayang sikil nggo njejek keprak kene jek nggo ngempet nguyuh ayo ngono ya mak rekasane ayo ya ngestokake dawuh iya sing baku awake dhewe alabuh budaya nyambut gawe sak gaduking manah sak kadaring lampah uga pagelaran bengi iki disiarkan langsung lumantar live streaming ya kuwi Asta Brata Media. Oh iya, dadi sing ora kepareng bisa rawuh ana ing bengi iki, ya bisa ya kuwi memantau lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Oh ngono ya, Mak. Ya. Iya ya Mak ya ngestokke dawuh matur nuwun para penggemar apa wae jenenge apa wae komunitase iya sing selalu setia nunggoni awake dhewe dalam berkarya awake dhewe sak kanca dalam berkarya ngono ya Mak awake dhewe ngrumangsani no iya dalang isih junior isih akeh kekurangane tinimbang keluyane isih akeh ya kuwi membutuhkan belajar perbendaharaan vokabuler